Samani musuh sinden Madangkarane teran jeleput wirung Munasira sing adeg lho. Oh, tenan iki walasan sampean entek rampal pokoke balunge metu kabeh. Ora masalah. Munasira kene pijet urat pirang-pirang kok. Nah ya rasane sik kuwi Munasira kuwi Mbak Dian coba. Iki ta. Ayo ayo. Ayo. Iki. Ae. Tuti. Kandhani wis kuwi wae mangkat kono. Werene wae Mas aja ning ndi aku wae Mas Gareng. Aku sayang. Ya Allah. Iya. Ya amune. Pisan kas. Iya. Tuti. Iya. Ya wis kuwi jodohmu. rasa Terus nih. Caper lho karo Mas Gareng. Ayo nih. variasi Pak Yoyo. Variasi. Iki Mas Gareng iki ya sik eneke. Biasane bar limbukan ndek colut. Nah ya iki sik standby ning kene. Manut anggarane kok Le. Dadi yang anggarane mung gara-gara ya gara-gara tok, yen limbukan tok. Yen pancen limbukan karo gara-gara, yen bintang tamu ya anggarane beda. Mbok Mbak Lisa iki sok-sok ya nampa nggen limbukan tok. Lek nganti gara-gara ni ya bayarane utuh. Nek limbukan tok ngene pol-pole ya 550. Nah ya. Elisa 550. Nah. Mbok tak tukune sak umur hidup. Nah ya ngono. Nah iya. Makasih nggih. Luar biasa matur nuwun. Coba saiki ngaturaken lelagon langkung rumiyin. Karo Mas Gareng mriki Mas Gareng. Menika wonten ingkang ngersakaken caping gunung Mas Gareng. Nggih dawuh. Jane jenengan ngendikan niku wau tambah anggaran niku mboten, Mas. Lah niki mang klarifikasi pisan. Nggih niki wong nenggone Kedung Banteng ki arep mulih ki neraki penonton. Dadine kula nggih ndoprok mawon teng mriki Mas Cahyo. Nggih to? Nggih. Nggih. Masalah anggaran niku lek dulur Ponorogo niku pun mboten nguci wani, Mas. Nggih. Sakit kula mawon niku kadang kala bolos. Niku Sebabe bolos napa? Niku nggih alah nggih kadang kala enjing ngoten nggih isih budal teng sawah. Niku ya sok ngedot, sok ngerek. Mboten mesti wong nggih sampean kula niku nggih tani kok. Lah pun dadi dagelan viral larise kaya ngono nggih sempat ning sawah ora. Lha apa pripun wong kados beliau dulur Kedung Banteng ku najan beliau niku dados lurah dados kami tuwa niku tanine nggih tetep hebat. Oh nggih ta? Nggih. Wong dulur Ponorogo kok. Nggih. Niku kersanipun maju niku kan nggih apa iki gelare ya ditata, rezekine ya muga-muga ngrembaka. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Nggih mugi-mugi mboten namung dalu menika setiap tahun kula dongaaken Piyayi Dung Banteng menika tansah kathah rezekinipun, saged bersedisa, saged wayangan terus. Jalange mboten kedah Cahya Kuntadi, upamane ganti bojone Kesi ya ora apa-apa kaya. Bojone Kesi niku sinten? Bojone Kesi niku sinten? Ingwang. Oh. Ngomongnya ora sanggulang kalih Cahya Kuntadi ae ngene ngopo? Iya. Nggih. Ya, nggih. Alhamdulillah saestu lho Mas. Nggih. Wong jenenge gara-gara nggih tesih kawontenan kados mekaten. Nggih. Beliau-beliau ingkang lenggah nggih dereng kundur, tasih derek wungon. Muga-muga sedaya pinaringan berkah lan barokah. Amin ya rabbal alamin. Tenan kena diarani lek jenenge Dung Banteng ki tenan pokoke gawe tontonan ki lek urung tancep kayon, urung kukut, urung kundur. Ngaten nggih. Nggih. Mulai lailane wong dulur Kedung Banteng niku kan nggih ngeten. Paribasane titiyoni gondoyoni kan puspa tajem. Nggih ngimpini kok. Nggih.
titioni wektale tenggene limbukan gawe umbah-umbah gawe seneng-seneng dulur-dulur tenggene Kedung Banteng. Nggih. Titioni gondoyoni awake dhewe ngeten iki ngomong ndongakne dulur Kedung Banteng muga-muga tinekan, muga-muga dikabuli dening Gusti Kang Maha Agung. Amin. Ya. Lek Puspa Tajem. Muga-muga njing ben taun ngajeng nggih ngatur ning jenengan malih. Amin. Mau Pak Haji Karsono nggih sampun paring dawuh. Mangke Pak Cahyo menawi lancar sukses penonton semangat warga Dung Banteng menika sami gumregah taun ngarep insyaallah nggih badhe wayangan melih nimbali kula sak kanca Madangkara tetep mawi bintang tamu Gareng ning Gareng saking Semarang. Amin. Wong niku dosen kok paribasane niku kancane kula, Mas. Oh nggih to. Wong aja ngantek nglalekne wong apa sing dikaca paribasane lek ning jerone sekolahan aja ngantek nglalekne guru, Mas. Leres, leres. Napa mawon niku nggih namung dedonga muga-muga sedulur Kedung Banteng sedaya manggih kawilujengan kebagas warasan, Mas. Amin ya rabbal alamin. Kathah pangundutan Mas niki wau. Saestu saking kula, saking Mbak Elisa wau wonten ingkang saking Magetan request pun meh sami. Nggih. Nyuwunipun menika caping gunung. Wah, sami yen ngoten sami menika. Ya Mbak Lisa ya, Mbak, mumpung ketemu Mbak. Bari kita ketemu nese kapan. Matur nuwun Mbak Lisa wis dilantarke kula sak kanca sok Juni teng Bekasi. Matur nuwun. Sing wis maringi nomor ngene Pak Eko Bilowo. Kasih nggih. Aku ra bojak rono aku ping 3 aku ngejak awakmu. Ya, Mas. Iki biasane niku sing ngejak kula. Genten jenengan mriku kula mboten dijak to Mas, Mas. Ambok yo ora kali niki to. Ora dijak to, Mas. Alah awakmu. Pak Eko Bilowo. Biasane piyayine nggih mirsani Lah nggih suruh kuping. Niku asli saking Laladan Ponorogo, Mas. Wah, mila saking menika. Niku Suruhan. mapane manggene teng Desa Pulung. Pulung. Kesugihan mriko. Oh. Beliau Pak Eko Bilowo manggenipun wonten ing Padepokan Suru Gubeng. Nggih, mbok menawi dalu menika mirsani live streaming, mugi pikantuk berkah saking ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung, kebak ing barokah kathah rejeki panjang yuswa. Amin. Tungane ndrindil ben sesuk. Aku yo mbek dijak teh. Awakmu lho sing asese biyen aku geder saiki mbok tinggal. Reng, Mbak Elisa ki apian lho karo Madangkara. Estu ta? Mle mene job iki bolak-balik. Neng kuwi Juni kuwi neng ngendi Bekasi. Tuan Pak Eko Bilowo. Oktober neng Purworejo kuwi ulang tahun DPRD Purworejo. Tak colke lho aku ra mangkat aku. Wes dulur Madangkara tak wis mesti sesuk bakale kondang ning kono. Pak sakmene iki mesti alon-alon ki kebak aku yakin banget nek Pak Cahyo karo dulur Madangkara mesti penontonnya akeh Mas Gareng. Kok tenanan wong trayo nyambut gawe prigele kaya ngene lho. Selagine wis sing balu gawe wis sarjana. Engko niku kena dienggo totonan to Mas. Pemimpin kabeh ana sing kepsek. Ana sing apa dosen, guru, kan pengarep pengajeng kabeh carane. Betul. Kowe barang pengajeng ra Mas? Alah aku elek-elek ngene ya SPD lho. Apa SPD? Sumpek perkara duit. Ayo iki padha wae. Nggih menika ngaturaken caping gunung buat Mbah Lurah yang masih hadir. Siap. Ugi Mbah Lurah sono keling. Nggih. Winginane mriko cedak banget. Alhamdulillah namung dledek ngalor sithik. Iya. Lembean Magetan, Mas. Oh, nggih kalih anu Mas Alek. Nggih. Wah, nggih nika nggih anu somet kula nika. Nggih. Monggo mangkuripun, Mbak. Saping gunung jengglengke Oke, kowe kono. Sing kuat ya mene iki ya kuat jenggleng. Lah ya boko-boko ya wong tuwa ki ya sithik-sithik to. Ya. Coba padakne awakmu sik enom arepa 3 sasi pedhot, 2 sasi tambah neh, 3 taun pedhot, sesasi oleh neh iki sik kuat ae. Beda karo ngene iki. Piye nek kamu? Watuk wis mengkis-mengkis. Ambekan wis karek arang-arang. Amin. Mboten tegese ambekan arang-arang niku lek menika niku kula pas donga. Oh, iya. Dadine lek urung oleh sak ngoten nggih ambekan. Nggih. Monggo Mbak Lisa angkuripun caping gunung. Saben bengi. Pambudutan Mbah Keling ta niki wau. Betul, Mbah Keling tasih lenggah nggih. Tak tenani aku tak rono aku awakmu tak ukur resik aku tak jegles. Sangoni terus ya. Ya. Nyawa
Dawi balura do Banten, balura Sukorejo kabeh mesti lek jeglek semangat. Kudu ngono ya. Harus semangat melu wong Ponorogo kuwi kudu semangat. Betul. Yang pertama tok, kedua, ketiga, keempat, mbah kok. Ya delok. Saya kari kecret ya. Ora mungkin. Elisa ngerti basa kecret barang. Semangatnya tuh makin lama saya entek ngono lho. Ya ora wong kecret-kecret yo gaene diguangi terus kok ya. Tegese diguang ning jaba kono. Nggih. Dosane. Yen memaca mong karo janur kone ya seneng aku nek carane jlengi bareng iso mak jelek wah penak nek kuwi nak rene Mas Cahyo. Apa? Ketoke kepengalamane kok wis berat. apa pengarane Ya kok jane jelek bareng penak wi. iki antarane iki lho menutup gamelan karo tibone iki kuwi padha Oh. Pikirane gareng sing reget kuwi. Iya. Oke mas. Tetep penak. Teta ya. Iya. Coba nek rono Mas, ngono. Ngopo? Nek kene ta? Kene iki kene. Kene ta? Jindeng kuwi lho, dijengleng kuwi. Iki ta? Nah. Nuwun sewu Ibu nggih. Ya Allah. Bakbu kuwi enom sing timur. Nuwun sewu lho Mbak nggih. Ya Allah. Piye? Iki tega ke aku jeneng iki. Lah ya kan kuwi kualitasmu piye? Penak rene rono ki penak apa ora? Kowe tega tenan apa ora? Ya delok coba ora. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Ora ngatasi gareng. Jajal iki winong dijengleng yo. Winong. Pindong. Oh, yo. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Ya. Kene. Lumayan. Ra ono awane ra. Lumayan. Ya Allah. Ngapunten lho Dik Winong nggih. Namung kula mung saged mak curut. Ngendleng kok jerut ing ngawut ora. Nggih, lho suara mak klotak ngoten kok. Bir kita. Sesere. Bir kita. Niat. Ora muni. Leh. Munasirah. Niki. Nggih. Ya Allah. Ya. Alah. Mira. Pertama tok ra. Digoleki kok temu dhewe. Ayo tak. Ayo. Iya. Ya. Ayo. Ah, tujodoh Mbak Tuti coba kaya apa? Mbak Tuti. Sik iki kok ora. Ora oleh ya. Bukesi to? Oh, bukesi sik, bukesi. Ora apa-apa bukesi ora apa-apa. Kok dilumpati ya Mas Estu ya. to. Mboten napa-napa to, Pak. Ikhlas lillah taala. Izin. Saestu. Oh, Engko ora bingung nulien. Ora nesu aku, paling gur tak tugel gulumu ngono. Estu Mas saya ya nggih. Ora apa, ayo. Nyiles sak blukan. Ayo gebluk kae. Ya Allah. Ngapunten Bu, ya Allah. Biasane ning omahku ya bluk ngono. Mas ngeten nih. Heh? Ngeten. Lho kowe wong lanang aja wedi karo Kyai Putri. Kudu diwaneni. Waneni. Oke, baik. Iya. Apa? Mantengen terus ganti. Kowe wedi, mergo roh tangane. Lah jegleng karo merem. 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 Ayo. Ya Allah. Yo. Iya. Mbak Tuti iki, Mbak Tuti. Ayo, Mbak Tuti. Kluthek. Kiwane Bukesi. Ayo. Ya Allah. Luna mayanya Madang Nuwun sewu Mas nggih. Apa? Kula ngambil tisu. Nggo apa? Mbok menawa. Nuwun idi pangestu dulur kedho Banten nggih, Pak. Nggih, nuwun sewu ya Allah. Nggih. Apunten. Ya Allah. Iya. Oh, ayam kuwi. Ya kuwi jodohmu ya kuwi. Kuwi karo sapa ae muni oleh kuwi. Munggah Mas. Ayo sik Kene. Sing samuni ya iki kok Luna Maya Pak. Ya Allah ya. Apa? Boyoke aman. Alhamdulillah. Asam uratku wis rada sudo. Piye neh ora?
Upang esuk ngene iki. Jajal marep rono. Ayo. Ayo kembang wae ngono gek dimantepke sisa. Kembang Hawaii. Alah. Hawaii. Alah. Hawaii. Ya julen ae. Si lek polahmu kaya ngono garing ling jengleng kapan? Lah pun kajenge to Pak Yoyo arep sesuk arep engko ini kan waktu kita berdua, iya toh? Ya arep kita berdua iki lah awakmu polah kuwi terus neng ku arep Lho, wong lanang ki ya kudu sembodo, iso melayani wong wedok model piye sampean ya jembur apa ketok anune tok ngene yo tanjakne tenan. Oke, baik, marep rono, Nduk. Iya. Piye Mas Gareng? Lah wong bokongku ki lho. Kok kowe kok ngono kuwi? Sak. Piye? Dumukno dengkulku, Nduk. Apa? Ya Allah, jajal tutuk, Nduk. Tutuk, Nduk. Ya Allah, sing teken, Nduk. Ngapa Mas dengkole muntir? Iya, jajal kek tutuk iki. Kuwi ora tutuk. Lagi iki dagelan adu dengkul lho. Kuwi ora tutuk jenenge. Ya apa aku wis aku nuthuk ya ngono kowe mah aku nek dipangdo terus. Kuwi ki lek kanggo tangan ke nuthuk, lek kanggo dengkul ki ora nuthuk jenenge. Nuthuke nganggo apa? Kuwi ki lek kanggo dengkul jenenge okol. Ya wis neh apa piye? Yo neh, kembang gitu. Ayo. Kembang Hawaii. Wetan malah kaya ledek kethek to, Mas. Piye perasaanmu piye? Jane aku jingkrung barang kok ya muni ya. salahmu ngejak ngadeg aku, rekoso ngejak ngadeg aku. Waduh, aku ki karo awakmu ki ora rekoso ki ora. Apa? Terus lolore Ngapa? Aku ki ora rekoso karo awakmu, Mas Haryat. Ngapa? Punya apa? Mas Cahyoku tadi. Apa? Mas, iki Mas Aja ben-ben ngawi lho, iki ngawi. Mas Cahyoku tadi. Apa? Iki lho sindanmu kok anggere bengi kok mesti mekrok. Meleleh. Yo, balik sagenti. Coba nenek sesuk ora mampu ora. Kono kok muni terus ora. Oke, nek canggih iki ya jelas ta. Ya ora mesti. Alah ya wis maton. Wis kaya ngene kok. Sabar. Oke, baik. Ya Allah. Samani musuh sinden Madangkarane tranjileput wirung munasira sing adeg lho. Oh, tenan iki wae larasan saya sampean entek rampal pokoke balunge metu kabeh. Ora masalah. Munasira Kene pijet urat pirang-pirang kok. Nah ya rasane sik kuwi munasira kuwi Mbak Dian coba. Iki ta. Ayo. Ayo. Iki. Ae. Tutik.
Mula lek ngarah aja dhuwur-dhuwur ngono ayo. Mas Cahyo. Aku ki jane nasibku bengi ki apa ya? Lah ngapa? Oh kok dolanane cacah iki kok dikek barang apik ora gelem blas. Kene tak citese ayo. Mas, ora sak mbok cidal. Lah ngapa? Tutukne gawe cempolo. Oh iya. Aku mulai ra gawa ora masalah. Panas udan. Tarian Mbak Lisa. Ayo ya yo. Ayo ya yo. Tempe goreng Tempe goreng. dipangan karo madang. Iki yo bate keri. Iki ketoke kok Dipangan iso karo madang. Kok Solo ki lali ora nyangking. Bene pantuni sak karepe ngarepe. Oke. Mas Gareng, Heeh. aku sayang. Ya Allah. Iya. Namune. Pisan kas. Iya. Tuti. Iya. Ya wis kuwi jodohmu. Rasa golek ning ndi-ndi wae nggon aku rene. Rasa golek-golek ning ndi-ndi cemepak iki lho. Ditampa apa anane? Oh iya. Tompone. Sing ikhlas sama rene. Aku ya sirkular napa kono lho sajane. Tapi nyawang awakmu ngono ki aku ya bingung. Ning ya ora apa-apa. Ya Ti, ya. Mati ayo. Ya. Panas udan, Ding. Ayo. Panas udan panas udan panas udan haling Tutik metu setitik. Terus Ti. Caper lho karo Mas Gareng. Ayo Ti. variasi Pak Yoyo variasi Ayo. Para suling komandang suarane Dimun sigarane ayo masuk langgamipun tapi dulu negarane Inumane banyu ayo Ti.
wekdal mangke rampung langgam caping gunung langsung dimedle kalian podang kuning. Nika ugi pamundhut saking Bumdes warga makmur Desa Kedung Banteng. Enggak? Syukur bisa Terima kasih. Mbak Tuti saged pinara. Mbak Lisa tetep jumeneng dhisik. Menika ugi wonten ingkang ngersakaken karyanipun Mbah Sukron Sesideman. Mang patah Mbak sinten salah setunggal Mbak sinten? Niki wah Mbak Mira. Mbak Mira Kirana ya, Mbak. Mbak Mira Kirana. Nggih, Sesideman niku nggih pokoke dulur Ponorogo ya pokoke ya seneng banget. Seneng mesti kuwi. Gubuk asmara, podang kuning, Sesideman. Wajib pepeling, wajib. Lambayan Dian Munasira. Mbak Dian sekalian boleh dua ya. Lambah-lambah. Dendam ya. Merah-merah dudukne tengah sing rada ijo-ijo dudukne ning pinggiran. Dan biru. Kalau wingi anu Mas Gareng karo Mbak Lisa. Tembange Mbah Sukron Ula Tampar niku nate kula ungelke teng YouTube niku kena hak cipta. Waduh lah niku. Ning kula nggih mboten kesusu nesu, kula golek isih teng Google iki sapa. Wah, kok Wami CS Jakarta. Kula berkomunikasi, ternyata ada hampir kesamaan lirik kalian napa niku melodi. Kesamaan melodi, tapi beda kata-kata. Nggih, akhirnya dipun lepas sak menika sampun aman melih. Oke. Ya wong tek-tek dhewe diunekne kok ya iso kena kaya ngono ya Nduk ya. Ya. Kaya kudune ki ya barang tek-tek dhewe ki lek diwehne ki ya tetep dadi apik. Nah, saiki ki do rebutan hak cipta Mas. Mongko jaman biyen Kinarto Sabdo, sinten mawon pujangga jaman dulu nek gawe lagu band dingko sak karepe. Dadi iso langgeng nganti saiki ngono. Tapi nek misalnya ada nganggo ngono ya aja ngeweh apa jangan menghak miliki lho. Ya padha wae karo dulur Kedung Banteng lho Mas Cahyo. Wong cowe hak cipta ki ya hanya satu. Hak cipta itu hanya satu, muga-muga sing nyiptake ya bapake, sing ngandung ya ibuke.
Nih, iki mula dulur Kedung Banteng niki sedaya sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ya rabbal alamin. Ya, Nggih. Yuk, Sesideman. ciptang monggo. Nggih, bawanipun cobi saking Mbak Mira, coba Mbak Mira. Ayo. Mbak Mira. Dandang gula. Nggih. Muridé Mbak Nur mula ya meh padha cengkoke karo suarane. Ayo. Tenan kok jan jegek. Go. Nenu. Sawan aneng kutha gedhe Hop oper Mbok Yarka. Ya. Bendera terus kayung yon selendang kuning kang saking ukir. Mbak Elisa, yuk. Itu dapat jatah aku ya. Itu bakal bagian. Suara kurang pramono ning wasis Yo reng, raketang sithik reng. Yo. Angungkrom marang bendoro awakmu Kok titik men? lah ya sak padha tok Mas Wanggaran Mas ya Sang Dia Walik. Kewalik tuh. Nggih, walik. Tia Sulestyo pijer ngincangake alis Bareng. terus resno Yo Yan, angkatan dhisik. luweh becik patenan timbang marang kula warga
Tembang menika ugi kula aturaken dumateng Pak Waris Sugiono ingkang sakepareng nyimak ugi ingkang kepareng WA menika saking Gondang Baru Monitor saking griya inggih sembah nuwun saking ngopo iki semangat Pak Dalang sehat selalu semoga pertunjukan malam ini menghadirkan jok-jok kelucuan yang halus cerdas barokah semakin gemilang beriman amin. Nah nggih Mom Tintun ayo nggih ugi saking Mas Yosi streaming Pak niki penonton 3.000 yo nggih terima kasih ingkang kepareng monitor wonten YouTube matur nuwun ingkang tanpa upami katresnanipun munasira nggih urip pena kudang Mbak Lisa saged istirahat sebentar. Nggih. Sampun sampun. Wah,
santenan penghibur digagerakne saya alon-alon bare ngono langsung gayeng. Nggih. Wong janjane dalang niku sing angel dhewe nggen limbukan kali goro-goro, Mas. Teres. Mergo kudu ngedum piye grafike gen kepenak ngoten niku. Tur ya iso rata pamundhut. Minimal nggih sak layang niku satu lagu sampun saya margi kuatah sanget menika Sutresna Budaya ingkang kapareng kirim nawala wonten mriki. Nggih. Winong Birgita ya Nduk, katresnan sejati. Iki biasane sing napa request niku kadang-kadang sinuman. Leres menika perwakilan saking panitia. Nggih. Iki kanca-kanca parkir, Mas. Nggih, leres. Ujung kidul ngantek ujung lor Cancut Taliwondo sampun napa niku ngrigenaken anggenipun parkir. Nggih, leres. Nggih. Mobil sepeda ora karuan kae. Semangat kagem pemuda Kedung Bandeng mriki. Lah mila menika perekonomian saged berputar menawi enten wayang ngeten iki, gitu. Sing dodolan ya do payu, sing duwe tenda sound system ya payu, senimane ya entuk rejeki. Kanca-kanca parkir modale mung dream karo Rafia nyatane ya dadi dhuwit. Amin ya robbal alamin. Pokoke ekonomine jalan kabeh. Ya Nduk cah loro. Monggo. Monggo dipun aturaken katresnan sejati. Monggo, yuk.
sik, aja lungguh, sik. Apa, Pak? Apa, Pak? Mulai kali Mbak Lisa. Pisan Mbak Dian, yo. Nah. Apa ini? Yo iki kusumaning ati. Diganti aja, Pak. Anu. Bukan. Itu pemundutan ya, Pak? Cinta mulia aja, Pak. Cinta mulia. Diganti? Ya. Saya tahu ki ora enak Cinta Mulia. Itu adanya apa aja, Pak? Kapilut. Ayo. Kusumaning ati. Kusumaning ati wi lho. Sama apa itu? Karo gadis manis Kalimantan. Nah, itu aja. Hah? Gak iso. Anu, Pak. Apa? Cinta mulia aja. Ngeyel loh ini. Gak apa-apa Mas Cahyo. Kusumaning ati aja. Nggih. Oh, Mbak Tuti kusumaning ati. Apal, Ti? Oke. Ti, melek. Ayo. Oke kali Mbak Elisa kan. Ayo, Ti. Kuatan, Iya. Ti. Ayo. Ayo, oke. Ayo, diaturake. Nggih. Niki sinden-sinden Madangkara iki wah sak menika perkembangannya luar biasa Mas Gareng. Nggih leres kok ya. Niku Mbak Birgita terus Mbak Winong, Mbak Tuti sakniki medal king Madangkara ngoten pas ngriki praene wah bintang tamu menyusul Mbak Elisa. Oh. Leres. Iki tamtune napa? Kusumaning ati napa? Tik, kusumaning ati. Ayo, nggih. Kowe tengah lek ngono, Tik, tengah. Ayo. Mbak. Penting tengah. Ayo, nggih. Pemandu. Pemandu PL. Pamundhut kok ya. Pemandu. Lan menika nggih wonten pamundhut ingkang dereng saged kula aturaken nyuwun pangaksami ingkang agung saka akehe. Nggih. Nika kula rut dados tunggal kusumaning ati. Nggih. Monggo dipun aturaken kanca-kanca. Ayo, dados.
sembah nuwun, matur sembah nuwun. Anak sing meh keri Apa? caksi iki ngersakake angenteni. Ayo. Sake adoh. Ayo. Tur iki disusul nganti tekan kene Mbak Nadia iki ado-ado kok Blitar. Iya. Terus sing gawe iklan caksi kuwi ya Mbak Nadia kuwi angenteni langgang. Iya, karyane Mbah Mantep. Ya diaturake terus. Iya. Sing dikersake ya kuwi Bu Kesi. Dasare Bu Kesi gara-gara rung nembang. Ya, ya. Entuke akeh dhewe. Ayo. Istriku, ayo istriku. Ayo. Jadi ya penggemar ning Ponorogo iki sing akeh. Iya. Malah dhisik Bu Kesi yen karo kowe jaman suwargi Mbah Anom yen Ponorogo sinden Kesi ngono kuwi. Ayo. Ya kinantinipun Bu Kesi ben komplit. Ayo, bawa apa? Sanadyan hamung sedhela nambani kangeneng karyane Mbah Mantep Karang Pandan. Heeh. Monggo Bu Kesi sak langgamipun sing kepenak. Yuk. Aku ngenteni tekanmu kaya ngenteni modone wayu janjimu tansah sumipen jroning kalbu
matur sembah nuwun Bu Kesi. Lan ugi ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dhumateng sedaya para panitia, Pak Kepala Desa, Pak Haji Karsono selaku ketua panitia lan sedaya perangkat warga masyarakat ing Kedung Banteng mriki. Sumrambahipun sedaya para pamirsa. Mbok menawi wonten kirang lalepatipun anggenipun Petruk atur panglipur nyuwun gunge samudra pangaksami. Pamit karo kanca-kanca barang Madangkara ya nek klerune selama ini ning panggung linggo jloki kanca-kanca njaluk ngapura. Ayo. Harus sinden-sinden barang njaluk ngapura Mbak Lisa ngapunten nggih. Karo Mas Gareng terima kasih panjang kuyunge. Ayo, nggih. Yo mbacut nih gelari cerita, muga-muga bapak anggene mbangun kayangan ana Gunung Tidar bisa sembodo Kang Jinangka rahayu Kang tinemu Basuki Kang Kaesti. Yo.